sayembaramu kira lumrah. Sayembaramu kok bisa nyempal bau kiwa lan tengen. Lho mengko yen kelakon aku iso ngalahno kowe. Sri Asih dadi bojoku. Iki malah aku susah. Isinmu duwe cacat. Lho piye? Jajal Kanjeng Adipati. Yen mengkone panjenengan menika saged ngalahken kula, napa malih pokek balung kula dados cacat boten napa-napa. Ateges panjenengan menika saged ngayomi kalih adi kula Sri Asih. Wis dikarepno ya wis. Apa kowe durung ngerti kondange Dipatendra Baskara? Dereng mangertos. Lah, saiki mung wae. Diwurungke, cabarke. Kowe njaluk kliru apa, njaluk ijol apa? Tumpakan sing cara saiki kula niki mboten butuhake bondo lan donya. Mung siji ingkang dados bojone adi kula menika ingkang wong lanang ingkang tanggal jawab. Wah, cah iki angel ketone apa? Kawat boten mawon. Wis, mantap. Sampun, saiki ayo wiwiti bangkuan sewu. Kita wiwit.
dulur. Ngene kok. Lunga baru-baru mulai ditinggal. Ora rukun ya ngono kuwi iki. Wes Indu. Wis ngerti dhewe. Adipati telune ora bisa tanding awak. Ya. Aku percaya nalikane aku nyawang nggone Kakang Wasyaking tanding lawan Bupati telu mau. Wih, tandangmu pindhane banteng ketatun. Kasektenmu ngedap-edapi tenan. Ngene sapa kuwi? Yen kowe wedi, kowe becik, kowe muduna. Ora usah bebacutake kowe mupu Sayembara. Wis dadi anteping atiku. Kok upama aku kelakon mati saka tangane Kakang Wasyaking, idep-idep patiku mau nglabuhi tresnaku kelawan Sri-Asih. Tak turuti, tak wiwiti dina sae. Temtokke papan. Sayembara iki durung rampung. Senajan kowe bisa mbekok. Isih ana sayembara. Isih ana sayembara meneh. Jur sayembara apa Kakang Wasyaking? Sayembara angkat junjung. Kang tegese Sapa kang bisa ngangkat, ya iku sing menang. tuladane yen aku kuat ngangkat Kakang Wasyaking aku sing menang. Nek Kakang Wasyaking kuat ngangkat aku tegese kowe sing menang. Iya. Tak turuti. Kowe di sini. Ngangkat dinae kok ora kuat. Trimo tangan siji nek ngangkat kowe. Percaya wong Ya iya. gede Kakang Wasyaking. Hat. Hat. Manasan sik durung. Yat. Yat. Kuat ora? Urse. Aup. Ya. Iya, Kakang Wasyaking. Yo. Kowe. Yen mung trimo ngangkat Wasyaking, ora susah gunake tanganmu. Ya! Yen kowe sen duwe sayembara njur sayembara apa meneh? Cukup. Gua Sindu. Sayembara tanding wis rampung dina iki. Piye kabare Le? Pangestunipun Bapak Tegese kowe menang. kalah. Alah syukur. Nek kowe ora kalah, adimu ora duwe bojo. Seneng. Yen ngono, Sri-Asih jodone Joko Sindu. Kula kok dibiyo. Manut kalih ngendika sampean jare bocah kleyang kabur kanginan. Neng titik penganggon utawi agem-ageman panjenengan kados priagung luhur mbok prasaja mawon. Pangapunten saderengipun, Pak. Panjen nami Joko Sindu menika namung nami samaran. Sejatosipun kula Nalendra saking Tanjung Anom Prabu Sindu Negara. Sang Prabu Sindu Negara.
Jangan ngaten apa-apa. Oh niki mboten ngertos kok. Yen ora ngerti iki takon. Pangapunten menawi wonten kladukipun anak kula kersa paring pangapunten. Boten dados menapa malah kaporo kula seneng. Ing atase Kakang Wasi Ageng menika bocah mapanipun warung karang tradisan ning wis manten piyambakipun anggadhahi keluwihan. Pak, dene kula ingkang saged utu sayembaranipun Kakang Wasi Ageng mangke siasih badhe kula boyong wonten ing Kraton Tanjungan. Namung kemawon saderengipun kaboyong nami siasih badhe kula becal badhe kula gantos nami adanipun Anak kula menika jalaran Sriasih sawetahipun sampun kagungan. Daningrum sadurunge kaboyong kang Tanjungan luwih becik pamit lan wong tuamu uga dulurmu lanang. Ngaten, Boko. Nyuwun pamit tambahin pangestu jenengan, Boko. Tak pangestoni sing pinter nggon mulalak marang garwam. Senajan kowe bocah desa sopan santun suku sika dinggo. Istoaken, Boko. Kang Wasi Ageng. Yes. Aku njaluk pamit karo sampeyan. Titip lalu jenenge Boko ya Kakang ya. Ora usah kuwatir perkara bapa. Mumpung aku sing tanggung jawab. Boko pareng pun Sampun pamit. Boko. Derekaken sugeng tindak sinipun. Wasi Ageng. Nggih. Iki ketemune nggonmu ngenengke sayembara. Adimu dikundhut garwa ora kawula lumrah ning rampung Tanjungan. Niku omah sayembara. Ayo bali dodongan adimu ben kerasan lan kuwaran. Nggih, ngaten monggo kula dherek. Diajeng kumbini garwanipun Kakang Di kula sinuwun. nalikanipun Kakang jengkar bedah pikat golek buron wono kanggo jangkepi sini-sini kebun raja oleh Kraton Tanjungan. Tanjungan sakuwe ndak pasrahke lan diajeng iki rak ora ono rubeda kenempuh lan Tanjungan to naik. Pikantuk pangestu panjenengan sinuwun wonten ing Tanjungan Nom kalis ing Sambikala boten wonten alangan setunggal menapa sinuwun. Nanging kabar pawartane kados pundi napa sampun pikantuk damel awit nalika semanten panjenenganipun pamite arep bedah pikat golek buron wana kanggo isen-isen kebon raja. Menapa sampun pikantuk sinuwun? Diajeng kumbini Duh, ya. tak anggap pesona karampungan anggonipun Kakang bedah pikat. Iki dina pun Kakang kondur oleh Tanjungan. Ning konduripun Kakang iki ora ngasta sato utawa buron wana. Ning kapara pun Kakang boyong wanita. Lho, Boyong wanita. Lajeng badhe kagem menapa sinuwun? perkara kuwi mengko bakal tak Oh, jlentrehake ngeten. sing wigati mergo Taman Pamargi Putri iki kagungane Diajeng Kumbini. Kok upama wanita utawa wadon kok tak kersake mlebu Taman Pamargi Putri panengake ora. Oh, menawi kersanipun kados ngaten disumangga boten menapa-menapa. Dalem. Ini. Diajeng Kumbini. Oke, kula sinuwun. Bocah wadon sing tak gawa saka karang tradisan saka desa karepen maketan oleh pasukan ana padha sesrawungan kok gaduane. Oh, ngaten wis. Ditepungke wae aku garwane Kang Sinuwun Sindunegara Siti Kumbini. Kula adane. Oh, adane. Diajeng Kumbini. Oh,
nggih. Mangsuli pitakone Diajeng Kumbini. Inggih Sinuwun. Anggonipun Kakang Boyong adaning rum. Ana ing Kraton Tanjung Anom iki ra bakal ndak angkat minangka dadi mbanceti juru taman ana ing pamargi putri ora. Ning anggone boyong pun Kakang adaning rum tak pundhut minangka garwanipun Kakang. Terus adaning rom niku badhe kapundhut garwa Sinuwun. Tak singkake minangka dadi garwa. Nah, kula sausing pun Kakang mundhut garwa kelawan adaning rum. Ngenani dampar Kapraneswaren teng kalenggan iki dilenggahi kelawan Diajeng Siti Kumbini. Kula wiwit dina iki tak copot palungguhanmu garwa Praneswari. Sepindah kula panjenengan maru kalih adanipun, kula nggih mboten menapa-napa. Nanging palenggan garwa Prameswari kok panjenengan copot, lajeng kula menika nggadahi kalepatan menapa sih? Lupute Diajeng Kumbini mergo udakara wis 10 taun. Anggone Diajeng Kumbini bebrayan lan pun Kakang. Ning Diajeng Kumbini ki ra duweni turun, ora duweni putra. Mula apa to gunane lamun sliramu lenggah ana ing dampar Kapraneswaren? Mula keng sopi saklengsere Diajeng Kumbini saka dampar Kapraneswaren. Keng ndak angkat lungguh minangka garwa Praneswari ora liya adaning rum. Mergo anggonipun Kakang ngangkat adaning rum iki mawa dasar dumate. Dasaripun menapa Sinuwun monggo katemben kemawon adane rum nika panjenengan boyong wonten ing Tanjung Anom. Menika jilare saking Busun. Nggih. Ning mergo Diajeng adaning rum wis bobot. Oh, dados pawadane niku Diajeng adane rum sampun bobot. Lamun besok tak lenggake dampar Kapraneswaren, lamun besok ana lairing punang jablang, iki kang bakal bisa ngrusake lajeng para raton ning Kraton Tanjung Anom. Oh, ngaten sih. Lho, kendak jaluk Diajeng Kumbini, ora ketangkepi wae. Aja nganti Diajeng Kumbini duwe rasa srek, duwe rasa gelo bab perkara iki. Ora ketangkepi wae kowe bisa melu nempel kamten ana ing Kraton Tanjung Anom. Oh, ngaten nggih. Belum, lan pun Kakang mancing ana ing kanthi busana ngagem busana kenal. Aku ngandhake ikhlas lair batin diwayu karo ning dadine tantuk banget rasane ati. Aku kelingan aku duweni guru Bokor Sipragoto. Piye carane? Aku bakal jalan karo Bokor Sipragoto. Adane lho iso sumikir sapa. Tidak dikasih kopi. Jaga dewa wasifat Swarga panjenenganku dadi salah suwijining dukun sing kondang. Kula dadi dukun
dukun mesuwur lho. Sing dereng tepang monggo dipun tepangaken. Namiku Resi Praguta. Dukun kondhang. Dukun santet sing diwedeni wong nggih kula niki. Ning jogene dina iki kok beda karo padatan. Adaane wong lunga teko do njaluk tulung. Monggo tandon kula kepintak. Lah iki lek renek wong njaluk tulung. Malah sira. Rasan biasane wanci ngene iki tamu do lunga teko. Lho dina niki kok sepi. Kula paribasake kula kecoh niku dereng asam. Ndak paribasake kula nginang durung abang jebul jenengan lahir. Kula niku capet-capet kelingan kalih sampeyan. Ning ajeng kula bedhe niku kengek tiyang mondho napa. Guru, kula niku murid sampeyan dhewe, kula polisi Kumbini, Guru. Sinten? Siti Kumbini. Dewi Siti Kumbini. Leres, Guru. Weh mantus pangkel. Mboten menapa-menapa. Awet sampean suwe mboten ngerti jo kalih kula. Lho, biyen jenengan niku atase wong Sudra Sempali. Nggih. Kula paringi pengasihan aji guna Desti. Jenengan kelakon dipun pundhut garwa Ratu Tanjunganom Prabu Sindhunegara. Lho pripun kabar? Nuwun sewu nggih Guru. Anggen kula suwun wonten ing mriki sepindhah kula niku. Kapan kalih sampeyan sing angka kalih wonten wigatos Guru. Wonten wigatos. Nggih badhe nyuwun tulung kalih sampeyan. Nyuwun tulung. Nggih. Oh. Badhe nyuwun tulung napa malih? Ngaten lho Guru. Kula dasak menika niku radi marut oleh bocah wadon kang saking dusun ingkang nami Adaniro. Mboten namung niku Guru sepindhah dimaru. Sing angka kalih garwa palenggan Prameswari dipun jabel malah kapara dipun paringaken kaliyan Adaniro. Enton. Terus menika lho Guru pawadane niku dupe kula dados garwanipun ingkang Sinuwun Sindhunegara sampun puluhan taun mboten saged maringi turun. Lah Adaniro menika tembe kemawon kapundhut garwa kaliyan ingkang Sinuwun sampun bobot. Dadi cekak ause sampeyan mriki niku wadul kalih. Leres. Dina niki sampeyan dipun wayuh Leres Guru. kalih Prabu Sindhunegara. Nggih. Sindhunegara sakniki nggawa wong wedok malih. Leres. Jenenge Dewi Adaniro. Adaniro. Lho. Sampeyan terus diprocot palungguhaning Prameswari. Inggih. Lah palenggan Prameswari Dipun paringaken kalih Adaniro. lho kok Lah, ngono. rene panjenengan iku guru kula sing sugih saket, sugih tenom, sugih jengges. Nah, kula nyuwun tulung kalih sampeyan piye carane Adaniro niku kedah saged sumikir saking Tanjungan. Jadi jenengan butuh santet. Leres. Kula sampean kenyantet Adaniro. Inggih.
Mboten mawon kok. Bingung, mboten usah. Aduh nggih matur nuwun nggih Guru. Nggih. Neten. Pripun? Kula saged mitulung sampeyan. Nggih. Dewi Adaningrum kersanipun dipun tundung kalih Prabu Sindhunegara. Nggih. Kene Adaningrum pun ditundung Sindhunegara Prameswari Kumlang jenengan didadekke garwa Prameswari malih. Ning syarate abot. Syarate niku napa mawon pun sinaosa awrat pun sampeyan nyuwun napa mawon waton kekarepane kula niku kelakon badhe kula turuti. Nggih. Syarate bayi sing teng jero wetenge Adaningrum Oh, ngaten. niku kudu disantet. Lah, leres menika Guru nggih, kula sarujuk. Bayi kula santet. Nggih. Ning santet niku enten watese. Watese pripun? Bayi kula santet. Kuat nganti umur 20 tahun. Besok bocah niku iso dadi bocah bagus. Oh, ngaten nggih. Nek lek mboten kuat nampa santet kula, rupane mboten gatra menungso. Oh, ngaten nggih pun kula pasrahaken kalih sampeyan Guru, kula manut kalih sampeyan. Nek ngoten jenengan kula aturi laku sing ati-ati. Nggih, ngaten nggih. Upama wong pek iwak aja butek banyune kena iwake. Najan sampean ngerti ning etok-etok ora ngerti. Oh, ngaten nggih. Sampean disiki undur. Oh, nggih. Santet kula Oh, kirim. ngaten kepareng kula nyuwun pamit nggih, Guru nggih. Om Swastiastu. Namaskar. Yuwang Durga Loka. Ratu Lejem Setan Priprayana. Elo Banaspati. Raja Lejem Priprayana. Kaget, kowe ndak tekake. Kowe bakal ndak upos. Lumawat ing taman Paninggaring Putri Tanjung Anom. Bayi sing ning jero wetenge Dewi Adaningrum ramuan ya. Udah. Tanjung Anom. Kowe bakal nemoni bilahi lahir bayi ora